Selamat pagi. Waktunya kita ngaret lagi. Apa? Ndi? Sri Bombo. Nah, ndi? Kayak bengudane kok kaline deres meneh. Sile temen tut gak imut. Lah kok dusi ana kali ngono lho. Heh, jebol nek. Aku sangkrae kok nang kono. Bapak ngono lho, bapak nek iso disingkrah. Sangkrae nang kono. Nah banjir neh ngene kok hujan kat ini. Niki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sawah serandang ngono. Belene. Ya Allah, pira-pira ora jelungop. Lah wong kejelongop kok. Kok resik. Ya Allah. Aduh. Kabeh. Iya. Pak Ege apa rene aneh kok. Pak rene wis ge. Hei, sandal iki lho. Sandal ceblok kok ora krasa iki. Minyak kuwi enak tenan. Bulan. Karepem nakel kowe, karepem tak tinggal kene noen. Wong kok aneh. Menisan tak ceblokno karo. Wis apa menging? Undi sarapane. Sapa sing gawe sarapan? Kalau sarapan gak mau tinggal apa? Nggolek bengkang. Esuk njok. Dek masak nang kacamata. Ya ilang kok sik kacamata. Kok peteng tenan deh. Mas aku tak sandal aku. Mana ndi barake? Halah golek. Kuwi lho gedhe awake tok. Kono lho kowe. Gedhe awake tok. Apa ning? Halo tujuan. Wis tan esik. Halo nyelok rongga kono lho, di tangan. Apa nama? Ulo. Ih. Kuwi lho nang dhuwur gel palem gel. Ora mam kok Dik. Gumbul kono lho mam. Pateni gak wis kowe. Grumbul lho mam. Bapak nek kali lho. Ning ireng ki lho kali ngene. Singkat kok. Nek kuwi kono gempring kuwi gak kena kowe. Ora mati, kurang antep. Ketok kuwi. Kuwi lho le, kuwi wae lho taju kuwi lho taju. Taju. Yo masih pengapasane. Kena. Jadi kayak gitu. Kuwi Hai. Menit. Boleh cilik iki ta bae kuwi. engko ana cucuke kok. Bacok ning. Coba ngene. Bacok ning Taju wae lho. ora nyemelit. Langsung gebuk ngono. Masuk kowe ancek-ancek. Ondo nang kayak gini kok ketok. Ondo ketan. Rene lokal kok dengan mlayu nanti kalau kowe nang golek ancang-ancang kel. Nah aku kita ora ndangan. Ki mau ganti kan? Dandar. Sebelah atas kopi. Dan Loh, ceblok nanti. Kuwi. Aduh. Engko yenane dresep nene damen kuwi. Iya, kaki lho kok ndresep. Hei, kono. Kaki, jarang sik, jarang. Lho, metu, teman. Tenan kuwi jane.
kusut-kusut. Ini kan dia terawan. Iya, mama. Dahan piring buka. Mama. Nggo masuk lho. Situ, nang wae. Wis mlebu rono kok. Heh? Aman sing terus. Kok iso ya mah. Ini belum gue mau. Nah kuwi. Ndi, Tak kuwi apa kuwi? Kadal. ada rejoman pateni lho. Kenapa? Ora tak kadal iki. Ora oleh kadal. Menolong uang. Nek brandane nolong iki. Nanti kata lagi menolong uang. Kenapa? Kadal sing Iya, iya. kadar. Lumayan. Akal sarapan teraga. Sarapan kok kira kadal. Aku mati. Ini ngene lho, di ora rasa dikei laran. Jadi ana ulo ketok. HP wae terus ngeting HP. Wis sik kacamata kok. Nang ro, ulo kok ora ana wong. Sarapan deh. Sarapan wis aku ora wani. Beberan ulun. Ini penuh kawan ngono blokos. Yang ulo lesep nane. Dong kakak betul. Di wong kok Bawa kel banyune kel. ulo wis metu karuan kok. Ini. Lesep nang aku. Wis ulek pernah aku. Aku ya pengen gawa sik imbalan iki ya. Rusak menunggu ngok. Itu kene terakelmu. Lho. Dek kel. Sampai mi tapi apa kan? Sampai iki, sate iki. Sate, jual sate. Sarapan pecel. Apa? Jam lesu ki mau. Kira kali apa sih? Banyak lagi kita Aku wis juga.